No, iki diaturke langsung kemawon wonten jaranan putra panegar 7 kados pundi sumangga dipun pirsani. Nuwun. Kuku sing tupaku melun ngeneng tiasa ngapake kawengku sagung jajan ong nanging sangat tangi kipi ong sang resi kaneka putra kang anjok saking wiyati sang resi kaneka putra kang anjok saking wiyati juru juru kumlebeting sang gendera nang goda wos yoko arso lumaris netepi darmaning praja hahaha
so ketekan yo butuh lawur patriting turaga mesti rakata engkang gojolal ayu thank you.
ayo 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 lak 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 Era para majurin Putra Tanegar Timur Sampyo maju yen Yeah.
Matur nuwun.
Gonco-gonco. Iya. Thank you.
Ayo, ayo. Ndredeki ana apa? Lah piye joget karo bose kok? Bose? Heeh. Oh. Pokoke lek musuh bose iki panggah beres. Piye jajal ngene lek kliru lek yo potong gaji aku. Lah, ya ora masalah. Piye masih do ngombe ora, Mas? Piye iki ngombe? Ndak, ndak. Iki pria-pria kuat tok e. Ya kuat banget iki sik timur kabeh. Heeh. Pabu mbak menawa anu mundut mantu. Ya iki dagangan semua. Heeh, dagangan kabeh ya, Pak. Iya. Termasuk sing nyindir iki ya dagangan. Aku
aku ngono kamu tersakiti, diam saja. Oh ini selalu gagal cinta. Nah, aku nuna ya. Bener-bener boleh. Yang biasa eh. Yo, curhat eh, sek mimik. Cok kedawat-dawan. Yo. Wes bareng. Jam loro yo ken. Pangane itu moto yo mer. Oke. Sembarang enak. Karek jukok nang pawon. Sing rumi jeruk purut karek kicil. Kulo. Iki mburi wet tak wet jeruk. Anak. Sing biru kok. Meri. Sing sepur ya enak, butan yo. Enak, iki ya enak iki sing gedhe barang iki jeruke. Jeruk iki jeneng jeruk kepro iki. Apane Pak sing kepro, Pak? Iki jeruk kepro iki. Ditangangan kaya ngene. Yo, awet. Yo. Yeah.
Oh,